Aku mau ke kuburan ini, Ki. Vero, aku mau PK karo mas-mas dari penonton nang dhuwur. Wonge manis, wong Bandung. Nek kalah deh, glemedaan deh kalah to. Tapi kono kono live karo wong manis-manis kono kene no enake wong kaya ngene kok. Wong-wongan sawah. Ono le kono ngapa ora aku? Assalamualaikum. Beh, wongnya sentuk ganti gas ngono mbok tinggal salai. Jancuk taran. Wis sentuk mas-mas Bandung wis. Wis ben dicekek kono wis. Males aku golek-golek Lek sing nyarne. Jan sembrono arek-arek iki. Piye iki? Ngurung tak iclik. Wis sentuk liyane. Asik mau live karo Pepe kowe putri-putri, mboso putri live mami-mami. Asu tarahan wiwi. Oke enak-enak iki sesuk wong tak bujuki gelem rene. Nek rene bar tak iclik ngono boya. Urung diiclik iki urung badhe apa-apa iki.